Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Pon selangkung Juni 2020. Sumangga kita nampi jejer aja gumunggung, aja gumunggung. Para adiyuswa, tembung aja adigang, adigung, adiguna ngemutaken amrih jagi tumindak lan sampun ngantos kita miandelaken kegiatan kalenggahan, panguwas, kepinteran, keprigelan bondo donya kita piyambak. Nanging kita kedah mawas diri lan sadar bilih sedaya punika sakdermi namung titipan saking Gusti. Ing pasamuan Korintus kathah tiyang ingkang pinter lan wicaksana, wonten tiyang Yunani ingkang gumunggung ngendelaken bab seserepan nalar lan filsafat, wonten tiyang Yahudi ingkang ngandelaken anggering Toret, adat istiadat lan gugon Tuhon. Ewa semanten kekalihipun boten pitados bab salib lan wungunipun Gusti Yesus Kristus. Pramila setunggal Korintus setunggal ayat 29 ngendika, supaya aja ana manungsa siji wae kang gumunggung ana ing ngarsane Gusti Allah. Ing ayat punika Paulus negesaken bilih Injil lan pakarening Allah boten gumantung saking manungsa. Pakarening Allah boten saged dipun nalar dening kegiatan lan kawasisanipun manungsa, nanging sedaya kadhasaraken dening kawicaksananipun Gusti Allah piyambak. Milanipun Rasul Paulus ngemutaken supados boten wonten satunggal manungsa ingkang gumunggung wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Para adiyuswa, saking waosan punika sumangga kita tansah ngegungaken panguwas, pakaryan lan kawicaksananipun Gusti Allah ing sauruting gesang. Kita tansah andhap asor sinaosa kita punika kagungan kegiatan kalenggahan, panguwas, kepinteran, keprigelan lan bondo donya. Mekaten ugi kita tansah eling lan waspada bilih kegiatan kalenggahan, panguwas, kepinteran, keprigelan, bondo donya ingkang kita darbei punika boten langgeng. Nanging sih katresnanipun Gusti Allah piyambak lumantar pangurbanipun Gusti Yesus wonten ing kajeng salib ingkang langgeng ing saklebeting gesang kita. Milanipun aja gumunggung. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula boten gumunggung ing satata gesang kawula, ananging kawula tansah andhap asor lan pitados dhateng panguwasipun paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundi papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, paduka ingkang nganti matemah. Para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah winengku dening berkah paduka. Kawula pasrahaken tiyang sepuhipun Bapak Suparno wilayah 7 ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing RSU Wonosari. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemah tiyang sepuhipun Bapak Suparno menika tansah kakiyataken lan nampeni bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Priyatmadi GKJ Pamong Utomo Kalinegoro ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak. Kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno
wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifah. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syekh Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.